الله الرحمن الرحيم وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم. Ayat ini nganti akhir juz loro niki cerita tentang kisah Raja sing enten dalem zamane Bani Israil sakungkure Nabi Musa. Nanti dumadine calon Nabi Daud marani raja raksasa. Akhir juz itu. Jadi iki pun kelas juz kali. Cek kira-kira oleh itu kira-kira sore mulai dari kelas juz kali jadi juz 3 nanti ada online begini bacute juz jadi murati diterangkan ini diterangkan Bani Israel itu jaluk-jaluk neng nabine jaluk-jaluk neng nabine supaya Gusti Allah ngirim ratu dadekno ratu saka golongane supaya iso dikon mimpin merangi raja Dolim, raja Jalut, kaum Amalika, kaum raksasa. Raja Jalut niku ora lumrah wedine ceritane tafsir sawi. Nek aku ya nek Inggris iki terangan Welme wojo sing dienggo kuwi bobote 2 kintal. Model metok. Wojo lha wonge sak pira ya iku Amalika iki basa Arab artine raksasa, dadi kaum raksasa. Nguasai Baitul Maqdis, nguasai kota-kotane Bani Israil yang saiki yo Palestina iku. Lebien zaman sak durunge Nabi Samuel Bani Israil itu duwe aji-aji mulane menangane perang duwe aji-aji iki kena dulu pelajaran wong nyimpen sifat agar ora diimani sing gawe apa Gusti Allah. Bani Israil kuwi duwe aji-aji piandel wujud peti
wong wedok sing ijik iki ora enek sing bakal nglairno wong sing iman meneh eneke bakal wala ya itu illa fajirun kafar ora bakal ono sing nglairno kejaba nglairno wong fajir wong rusak wong kafir wis pol jengkele dakwah suwene 950 tahun ngaji aja-aja 950 tahun mengintu wong 80 cara saiki ngono ya nek 950 tahun setahun ora enek wong melok dindone ora mokel saiki nah pindho iki nek aja-aja 950 tahun niku nek aja-aja kok disebut oleh Quran lalu fanilau kumihi fala bisa fihim al-basanatin illa khomsina ama ini surah An-Nahl dijak aja nanti rono-rene soalnya 150 kujimu kubur itu uang bolong ya gitu ya bisa sapi-api dan masuk anak-anak terus dikon gawe kapal lagi bahannya kodoh sampai bahannya tabut sing diterangno itu kalau gawe kapal niku pripun carane gawe Gusti engko tak warai engko tak kon ngarai Jibril dadi cara gawe iki diulang meneh ke Jibril lah bakal napa kowe nandur bakal kayu jati lan nek golek nanti kowe nandur dhisik apa gawe iku kok wis jengkel wis lara-lara diloro mbek kafir suwene 150 tahun rada ikut kon gawe perahu nandur dhisik suwene 200 tahun lagi kena dibabak dadi wilane ya suwane pindho niku sebagian diwenehi nerangno 1350 tahun lah terus bahane kapal kayu jati bahane tabut sing disebutna teng mriki niku ceritane kafir kayu jati khosabu syamsar dawane ana 3 meter petiwi abane 2 meter tatahan emas nah jerone ana gambare para nabi mulai Nabi Adam ngantek Nabi Muhammad terus petiwu turun-turun diwarisi nang para nabi terus nganti Nabi Musa lah zaman Nabi Musa seto pas pot orang nabi carane nek perang petiwi diusung nek kek nang barisan ngarep dhewe mulane menangan kuwi sing gawe Gusti Allah ora kok bedine sing ampuh sing gawe ampuh Gusti Allah jimate ampuh tapi sing gawe ampuh Gusti Allah wong sing sak gurine peti niku ditamani daman apa wae ora kenek ora tumomo dadi menang terus lah bareng nabine wis kepundhut nabi setelah Nabi Musa wis kepundhut terus durung nganti ana nabi neh durung ana nabi meneh Nabi Samuel durung lair iki nabine pas zaman iki Nabi Samuel durung lair jadi jenenge nabi iki sing ora terkenal kok ana Samuel ana Daniel ana Samuel nah mergo nabine wis kekuatan nabi wonge masa menang terus wonge mliti duraka akhirnya petine direbut kaum Amalika kuwi kaum raksasa sing menguasai Baitul Maqdis sing dirakoni Ratu Jalut nek bahasa Eropa perangnya Sir David be Sir Goliath David iki Daud bakal nabi sing Goliath iki Jalut ora terkenal melegenda ono raksasa kaya gede-gedene kok kalahe bocah cilik ambek umur 13 tahun Nabi Daud saat itu lagi calon nabi buaneng betine wis dikuasai Raja Jalut terus betine disia-sia dikene nggon sampah kene nggon cara kene peluruan itu
sia-sia mau nimbulno wabah ning masyarakate Jawa. Ana sing bawasir, ana ambeien, ana mentret macam-macam. Terus pas nalika tol wis wayahe dadi ratu, kok diciptakan ayat kok pedhe mau diangkat malaikat diaturno nang ape. Jadi iki cuma isih angkat cerita to iki ben ro karepe sini ayat kok. Lah iki cerita ayat iki kan wong kaya padha sampeyan nek nabine iki nabi sampai jenenge. Kaya dengan dungane Gusti Allah to. Ya nabi sampai Nabi Muhammad ternyata. Dungane Gusti Allah ben awake dhewe iki dhewe ratu kanggo merangi wong kafir, qatil fisabilillah ya ngoten. Nabi iki sapa kelakuane model Bani Israil iki sapa? Nek aku ngomong iya bareng ditandangi tenang legedek. Engko dan kadung diutus ratu, dikei ratu, dikon perang, mlinco pas do gelem perang. Iku tiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Bareng dikira gerakan tenan anak sing mimpin jak berjuang kowe malah mlinco ilang yang kentok. Terus bahasa ngene ngono. Hal asaitu ing kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Siapa nabi ini kelakuannya? Tapi yo dhek kan gua provokator. Jadi dia meyakinkan dengan penuh semangat ya Allah. Allah malana alam qatilu. Kulo dek boten nasi perang piye lho ora aku tetep tandang gawe kok. Sing penting jenengan golek lakukan aku sik golek pemimpin. Gue berjuang ya semimpin. Amalana alam qatilu sabila. Bagaimana mungkin kula kok boten ajeng perang itu wis to yakinlah aku tetep melok perang ben melok berjuang. Bahwa untuk original dia wa abnaina la temenan kalau aku tiba kita iki kok bahkan wis diwajibno kon perang kon berjuang bisa pilihlah kawal mlinco tenan beda tenan ora jumbo beda memane iki kelakuane Israel ora kaya iki ya jadi diulare apa iki kok rada memper ya muga-muga dinampa Gusti Allah kawal ila qalila minhum sing gelem menyang wong sithik banget ora jumbo kaya omong-omong aku jebule sing menyang sithik banget dari jumlahnya sing total. Allah maling gitu bila terus ayat iki. Wong Bani Israil kan begitu sing di terus sing didadekno kolot kan. Faqala nabiyuhum. Laqala dawuh maring Bani Israil sapa nabiyuhum nabine Bani Israil. Inna wa teman setuju Gusti Allah iku padha bahasa teman-teman utus sapa Allah laku marang sira kabeh. Toluta ing tolu itu jeneng wong pemuda. Malikan kalih dadi ratu. Gusti Allah wis mijabahi saiki wis ndadekno milih bocah nom jenenge Tolut kon dadi ratu. Lah wis dituruti wis dipilihno ratu. Wong Bani Israil itu sing itu ngeyel nek kono bodho ucap yo Bani Israil. Ana kepriye lho ya kulo ana lahu keduwe. Talut apa almulku kekuasaan to nguasani alaina ing atase kita. Mencak-mencak cari kon golekno pimpinan golekno ratu bareng di jenengno ratu dijejerno ratu iku kanthi dasar wahyu Gusti Allah dhek golek mencak-mencak diapurane tolo iki pimpinan nang kene apa bicara berjiaji bicara kayak di ini sore lah gak berkokoh lah kalau begini percayaan tapi jangan api
jenengan kepilih dadi aku sing dadekno Gusti Allah. Nabi Samuel diwehi wahyu. Engko nek enek bocah mlebu ning omahmu jenenge tolo. Engko ukuran nganggo tongkat iki yang dhuwure persis sampai teken iki. Ya kuwi sing bakal pas dadi aku. Wong ora duwe, tapi wong ya kan pinter tapi gak gablek. Akeh-akeh Bani Israel niku sing diingeti sing dibloloki kan wong sing sugih. Bodone akeh bangka Israel iki ora wong kene. Nek wong kene rada mirip ngono ya kok. Diakmani kalau didadekno ratu ana yakun lahul mulku alaina. Maksudnya ketemu pirang perkara. Bocah dhewe sore ora berjanji ra gablek tukang sapi kok dadi pemimpinku. Ora pantes ah ngono iki jeneng nabi karo ngono. Ora nuhale tali kita iku hak luwih berhak, luwih hak. Bilmulki kelawan dadi ratu, kelawan duwe kelawan nguasani minggu timbang saking Talut. Ning jane kula nek luwih apik timbang Talut ngono dakulane Talut ora gablek karo bejaji gawene amun kok jenengan dadekno ratu. Jane malah jos aku to. Iki patrape Bani Israil. Jane ahak ahakku bilmu kene. Dahulu pecah-pecah di sore itu kan gajus kalau dadekno pemimpin. Kalau gugu cara prokrom gawene nang sapi, terangane Talut juga nang sapi. Saya pantas tapi lanang gagah, yo perawat kalau dadi ratu ya cek ya rada rusik-rusik tapi ganteng. Terus pinter kitab Taurat. Cuma saya keberolok di bondo kan. Jadi ratu mencak-mencak sing pengen, sing nafsu, sing ambisi pengen lho. Jane aku to sing luwih berhak. Cara bahasa kita ngoten. Walam yutalan ora diparingi sapa Talut saatan ing kejembaran minal mali saking bondo tak terangno sing mau. Kok malah Talut nahnu aku bil mulki minu aku luwih berhak, luwih pantes, luwih memper jan sing dadi pimpinan iki ya aku to Pak cara bahasa kene ngono. Kok dapurane Talut bocah iki sore jalan gadhek lan dipopo lan yuta saat minal mal ora gablek apa kok dadekno turunane wong raja sawa pangkat kok dadekno malah yuta saat minal mal. Nabine terus jelasno nek meyakinkan ola dawuh sapa nabi nabine tak jenenge Nabi Samuel. Inna wa teman setuhune Gusti Allah iku istofa milih sapa Allah hu ing Talut alaikum ing atase sira kabeh. Gusti Allah sing dadekno iki Gusti Allah ya didasar wahyu. Kowe kok protes ae karo desane kae dhewe kok protes terus wae. Dadi menang terus dadi kemlinti, dadi kalah ambek wong kafir, kalah ambek Jalut dadi nabi jenenge gelem perang. Wis Jalut dadi digawekno ratu. Wis digawekno ratu saking protes meneh. Inna Allah astaghfaru alaikum Gusti Allah sing milih Talut supaya mimpin kowe kabeh. Wajah nambahi sapa Talut raja Talut wis dadi ratu iki. Bastokan ing kejembaran fil ilmi ing dalem ilmu pengetahuan ing dalem ilmu wal jismi lan jisime. Raja Talut iku dawuh mulai dadekno ratu mergo di kelebihan sing gak dingerteni wong sing ngotot duwiten ngotot dunyanan mau gak mau melihat kelebihane keutamaan wong
Gusti Allah wae kelebihan nang jenenge Talut iku jasate gagah perkasa. Dadane blikate niku jenenge bidang iki dempal. Ucahe kuning ganteng. Asline kuning ganteng tapi wong dadi ratu mengke gawe ning arep ya rada-rada sik ngono wong. Angon lah yen raja arep. Angon sapi. Pinter Bani Israel tentang kitab Taurat. Asline bagus-baguse aji malun pulpon diterangke. Sing paling ganteng kanom ya jenenge Talut iku. Cuma bolak-balik wong era gablek kan duwe gaya. Pinter ngaji yo ora dipopo bukan apa-apa blek kira. Soalnya coba ae kok kene wong dindi ae ora dipopo pinter ngaji bukan apa-apa. Blek wis ora ana apa-apa dianggap ngono. Allah Gusti Allah iku yukti aweh sapa Allah mulkamu ing kerajaane Allah utawa kekuasaane Allah maning wong yasa kang ngarep sapa Allah sing dadekno karo dadi ratu ki ya Gusti Allah kowe mau jare njaluk pengen anak ratune sing mimpin wong perangi wong kabeh terus wong sing golek ratu sing adik-adikku iki wis duwe kok cangkem protes wae karek yo wae kok yo Allah kuwi Gusti Allah iku wasiul zat kang jembar mau jembar alimun turun zakang mudaneni wong sing gawe ratu ku sapa mbuh bocah cilik mbuh wong tuwa mbuh wong lanang wong itu karek Gusti Allah mau sakarepe dhewe cara kene mbuh tak dadekno pimpinan dadekno kiai iki mbuh kiai Watali mbuh kiai sing karek aku sing dadekno aku Gusti Allah umpamane lah Gusti Allah nek sak bae dadekno pimpinan diubahno atine wong-wong seneng dadekno pimpinan. Jadi Gusti Allah bangun lima yuti. Gawe apa sak dhewe ra ono diprotes. Lah bareng wis dijelasno nek Maulud iku sing dipilih Gusti Allah jatah dadi ratu sing bakal numpes omah nalika mengko. Allah Bani Israil mau ngeyel meneh. Ngeyel mumpung-mumpung yo rentang-rentang jane iki dadi pimpinan ya aku bawa bocah kuwi dadi jane sing dadi mami aku kok malah aku jane iki sing tukang dadi kemendani aku kok malah bocah kere kuwi ngono. Wes nek ngono nek tarah kuwi cocok buat dadekno ratu ya Nabi saiki tandane apa jae tandane saiki ayate apa kekuatane apa indikator nek dhek ratune tandane apa jae apa iku jan ngeyel wong model-model wong saiki sing ngeyelan mungkin lah piye wae pokoke mau ngalah wong warungan kan ora gelem ngalah udah kira kayak gue nek ngopi ngantek setengah hari ya apa yang gue ekel-ekel yang Nabi ini terus jauh waqala nabiyuhum inna ayatamu dihiki waqala dawulahu maring Bani Israel sapa nabiyuhum nabine Bani Israel nek kowe takok tanda pulunge dadi ratu mbok ingin takok saiki tak wae ngerti inna ayatamu dihi sak temene tondo kekuasaane tondo keratuane Talut iku ayat ya yen to nekake sapa Talut
zaman Nabi Musa. Neng nalika wis keprotan Nabi karena Bani Israil padha duraka, padha fasik, terus pedine ilang dicolong dening anak wae Raja Jalut. Budaya terus pedine terus musna. Lah mau nek perang yo tak critakno wae peti iki digotong nang ngarep dhewe. Wong sing manggon sak ngene peti jero pasukan. Jero depan pasukan, wong prajurit sing manggon sak ngene peti iki ditamani gaman apa wae ora ngomong. Lah iso berarti muslim ora wong sing gawe seksi, sing gawe Gusti Allah. Sing gawe Gusti Allah. Misale awake dhewe duwe sifat itu awake dhewe maneh Gusti Allah. Nek pas dikersakno Gusti Allah, wong jimat rene terus Gusti Allah dadi selamat iki muslim ora wong sing Gusti Allah. Jadi enek budayane dhewe-dhewe tiap negara tiap desa kuwi budaya kearifan lokal sing ora kena di omongan kerengan. Muslim dosa iki jahanam ora kena. Padahal iki dadi Quran iki menandakno enek peti sing ampoh. Piye iku tetep ing dalem peti sakinatun utawi ketentreman. Nantiane ketentreman iki mergo anteng ayem terjamin keamanane. Ditafsir itu makninatun liqulubikum. Angger cek ketunggun peti kuwi kabeh masyarakate ayem. Lah nek wayang digawe mek Gusti Allah ora kok pedine duweni kekuasaan apa ngono ora. Jadi cara muni pedine apa ora musre sing muni wong santri sing muni wong iman kok. Misale aku diserban itu apa aku ngaji terus. Ana bocah panas paling tak kemuli ngene terus mari. Wah sebane Mbah Yai apa? Muni ngono iki ora musyrik. Contoh. Kok iso ngono sing gawe Gusti Allah, sing ngambok Gusti Allah, mergo kedungane sering dienggo ngaji terus apa contoh. Ana watu sing dawa kiai digoro rene sering disuwo terus digawe mbek Gusti Allah enek khasiate. Gono iku aja sembrono watu ki sering didongani kiai rada enek khasiate. Muni ngono iku ora musyrik. Nek mergo sing gawe Gusti Allah. Contone wae ayat iki. Fi sakinatun min rabbikum. Enek ketentraman, enek kedamaian, enek keamanan nang kedurungan peti iki. Tapi sing perlu dilengret puncake ketentraman kuwi ora kok peti tapi min rabbikum saking pangeran ira kabeh. Enek peti iki dadi ayem. Dadi terlindungi tapi terlindungane ora kok peti kuwi tapi min rabbikum. Bawane wong nyimpen apa jenenge raja ketekune. Terus aman. Ngono kuwi sing ngamane kaya apa ya? Mirabiku saka pangerane kok. Lah komentar raja bener dari akhir ora iso. Yo kecil lho dialani mau iso. Coba nek kalau enek barang-barang sing disenengi wong apik, sing sering digunakno wong apik, iku ana manfaate kanggo keapian nek Gusti Allah ngersakno. Manfaate kanggo keapian, kanggo keelekan ya ilang khasiate. Contone peti mau. Nalika disia-sia tiga fasek petine ilang ora enek khasiate. Nah, ceritane ngoten. Wabaqiyatul lan sisa kerenan utawa tinggalan, wabaqiyatul lan tinggalan memang kalian barang-barang narokakan ninggal sapa alu Musa keluargane Nabi Musa wa alu Harun lan keluargane
Dadi ana sebane Nabi Harun barang ana madu metu sing saka mana. Sapa wonge sing kedulungan kuwi kok mesti bakal kedulungan ulung. Cara bahasa kene ngono. Lah peti mau kan awal-awal kan digawa kaum Jarut, disia-sia digandeng tempat sampah, buah iretong. Ya terus ana khasiate tapi terus malah nggawa balak bencana. Wong-wong padha lara, ana sing mencret, ana sing wasir, ana sing tokon. Terus itu terus petinya dibuat diangkat malaikat yang langit. Diangkat terus nalika Bani Israil jaluk tondo bulung rajane Talut iku mau petine terus digawe medhur nang ngarepe di sampeno dipersembahkan nang Talut. Fi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka al-Musa wa al-Haruna. Digawa malaikat yang langit terus wayahe medhur dijuno. Kok iya bagian tetami kang gowo ing tabut sapa malaikat jadi pedine kan sia-sia terus diangkat sampai malaikat yang langit. Terus wayahe ditakokno ambek wong-wong endi tandone pulunge Talut endi. Terus pedine diduno dipersembahkan meneh nang Talut. Terus lagi ngakoni nek iku raja raja itu dia ngono lah ya berengkel bae cedhek tutane. Buka ana ketemu Nabi Daud dan Nabi Musa, ana tropae Nabi Musa nek tenang, ana serdane Nabi Harun, ana madu terus madu mana. Ana gambar-gambare para nabi mulai Nabi Adam nganti pol Nabi yaiku Nabi Muhammad. Nabi lalika temen setuhune kanggo inna itu nyoto barang sing mesti ditauhid inna wastofa. Nabi lalika temen setuhune dalem mengkono-mengkono critane tabut mau ayatan iki dadi pratondo ana tabut iki nyoto dadi tondo langsung ketemu sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh naiku mukminina padha iman kabeh kuwi dadi tandane nek dhek dipilih Gusti Allah tandane ya kuwi peti sing wis atusan taun nang taun saiki jubruk karo karepe tolu peti awet jaman Nabi Adam iku nalika banjir no ya petine melok nang kapal Islam. Iki tadi jukur kang arepe iku tandane nek dhek telah dipilih Gusti Allah supaya dadi ratu, supaya mimpin kowe merangi wong-wong kafir iku mau nek sliramu kaya ta wong iman. Ya wis nek ngoten ya senek kuwi ora apa-apa. Tatune kuwi ora apa-apa, ora tumat wae wis gagal barang wis nampa peti mau pokoke wis mencorong aurane. Terus dikasih budal apa itu rangi neng Baitul Maqdis kota Ariham ya sing dikuasai Raja Jalut mau ayat sebanjurnya di kita Raja sekilang Raja dua ayat Walamma fasola mongko nalikane ya semangsane ya Walamma fasola mongko semangsane budal metu sapa Talut raja Talut wis dadi raja bil junudi kelawan tentarane metu saka Baitul Maqdis saka Al-Quds ape merangi Jalut mau dhek wanti-wanti pola ngendika sapa Talut inna Allah satamani Gusti Allah iku berkali nyoba umeng sira kabeh binahalin kelawan bengawan kowe bakal dicoba rasa nelak sing sak wol-wole nelak panas sing sak
ngombe ngokok aja ngombe sawake. Paman monggo kawi sapane wong iku sarida ngombe sapa man. Minhu sapa bengawan ngokok. Kok nganti ngokok yo balai sami ini ora klebu bolongku bakal mati wae. Ora klebu bolonganku. Waman lam ya'am lan sapane wong kang ora ngicipi sapa wong ing banyu. Baina mongko setemene wong iku ngene klebu golonganku. Illa mani tarfa. Kejaba wong kang nyamuk sapa wong urfatan ing sacawukan biar dikelawan tangane kejaba sing nyamuk netok ngombe. Sapa sing ngombe diwarti ya ora bakal dadi